Selamat berjumpa lagi, Lur, dengan Masakan Deso. Kali ini saya mau membuat nasi goreng perut lapar. Jadi nasi goreng yang apa adanya dan lauknya pun juga seadanya saja. Sekarang saya ceplokkan endok. Telur saya ceplok begini, ditambahi masako ngono wae rapopo, dadi telur motone sapi. Nah, sekarang saya utik-utik opo duduk utik, saya orak-arik ben mateng sik ya, Lur. Kalau sudah kita balik, kita cemet-cemet ngene, ini mateng, Lur. Telur ceplok mata sapi ya. Iki nek tinggal lawuh iki mengko tak selek ini dhisik ya. Saya taruhkan di sini, terus saya kasih gongso bumbu, Lur. Untuk bumbu nasi gorengnya gampang, Lur, yaitu cukup bawang putih saja, terus sama lombok atau cabai. Kalau dikasih berambang merah nggak apa, dikit aja. Terus jangan lupa saya punya nasi turan, Lur. Iki aku duwe sego wadang utawa nasi yang turah eman-eman, tadi tak goreng, wis kena nggo ganjele weteng luwe ngono tuh. Tak cemet-cemet nggone lemper begini, Lur, ya. Nanti kalau digoreng biar tidak merongkol-merongkol koyok lungko. Nah, caranya begini, dilek nyempet ning dhuwur lemper wae, ora ning wajan, ben delong wajan. Terus kita orak-arik, Lur, bumbunya biar apa matangnya roto. Iki ambune wis bener-bener sedap, harum, wangi, enak pokoknya. Cemplungkan nasinya, Lur, ya. Kita cemplungkan di wajan nasinya, terus kita orak-arik lagi, kita cempet-cempet dan orak-arik lagi sama bumbunya. Ini sudah cukup untuk ganjel weteng lapar begini, Lur. Mohon dimaklumi, Lur, nasi gorengnya wong desa, orang desa ya saat ini ki wae. Wong masakan desa ora neko-neko, waton mateng ora mendemi, nunggu ganjel weteng luwe begitu, Lur, ya. Nah, ki sekiranya sudah agak mabyur, apa jenenge, wis rada nggak kempel-kempel, sekarang kita tambahkan micin titik lek seneng micin. Nggak seneng ya gak usah, gak usah dikasih micin ya. Cukup brambang apa bawang sama lombok digoreng ngono wae nggih, ya bumbu wis cukup. Kalau kurang mantepnya tambahin masako juga boleh, Lur, ya. Nggak suka masako ya ndak apa-apa. Terus kita orak-arik lagi, kita osreng-osreng sama sutil begini sampai mabyur, Lur, ya. Kalau sudah mabyur itu tandanya sudah siap untuk mateng ya. Nah, ini ambune enak, Lur. Ambune sudah sedap, sudah gurih, sudah nyogrok hidung, sudah siap untuk disajikan, Lur, ya. Iki ketoke wis pas, Lur, ketoke. Nah, sekarang kalau sudah pas, sudah mabyur begini, jangan lupa, Lur, ya. Jangan lupa kita siapkan piring, Lur, ya. Iki ketoke wis enak, Lur, iki ketoke. Nah, ini cukup, Lur, wisan. Oh, mantap toh wisan. Oke, Lur, sekarang saya ambilkan piring, kita wadahi, kok kita wadahi, kita taruh di piring begini ya. Nah, ini wis beres, Lur. Nasi goreng perut lapar sudah siap untuk dimakan, nggih ganjeli weteng luwe, weteng lapar. Nah, wis beres. Terus jangan lupa ditindih endok ceplok, ditumpangin endok ceplok begini aja. Mantap, Lur. Monggo, Lur, katuran sarapan sego goreng kanthi lawuh sak wontene mawon. Hehehe, ya mung cukup ndok ceplok ngono wae wis ora apa-apa, karo gemak utawa puyuh digoreng ngono wis ora apa-apa. Nggih, Lur, matur suwun nggih, Lur. Bilih wonten lepatipun nyuwun pangapura sing kathah. Sampai jumpa di konten yang berikutnya, masakane wong desa alias Masakan Desa. Sembah nuwun, Lur, sampai jumpa di konten yang berikutnya. Hehehe.